Nyuwun ae. Lagi lah romane kayak iki. Konten aja iki. Lah iki lho, Pak. Nyuwun. Wis anu geblak iki wonge. Iki lho, iki apa ki aku sikilku timbangane anu. Lah kok aku ngindari iki lah kok. Wis anu dengkole ra kuat lho. Biasa muni ngono sok. Ora nyampe-nyampe le sampe. Ora, Pak biasa nek biasa. Pak ngono kuwi. Dene Pak yo gak. Aku jadi ya. Mas. Iya. Nyuwun besarnya lemes. Ceplan bapakku. Hei, napa? Pi loro pi. Ini penyajinya iki. Jeret. Yang delok neneh yang. Apa? Daging. Jajan. Yan. Yan. Tahe kotak telur. Tra, golek penamu Tra. Tra. Piye, Lung? Klimpruk. Wis wae. Kesehatan lagi terganggu, Mas. Gila. Lemes. Sing lemesin tenanan lho. Gasing. Sing. Mangane aja nyuwun ya. Lah iki. Ujar-ujare lemes pasti wetenge lesu. Sing duwe njaluk dituduhne rupane lho. Sing digawe lho to. Ngriyip modele. Piye Mbah Kong yo ngriyip tok. Cil, Kanjil. Mbah Kong Cil, Mbah Kong ngriyip tok iki. Sing penting maju dowo. Ndung, Ngene Mbah Kong. ndung tok ae. Tak ki tukang sani ngono iki. Ya model Rokokan Mas.
Oi. Oh, iki lha wonge.